Nggih mekaten menggah kanthi wawasan thayyibah ingkang sampun kasta panjenenganipun Bapak Ustadz Abdul Aziz. Mugi-mugi kanthi kintunan wawasan thayyibah kala wau khususipun almarhumah Ibu Yamini dalah sedaya arwah ingkang sampun sumari tansah tinampi sedaya amal kesaenanipun dipun ngapunten dosa kalepatanipun insyaallah dipun panggihaken wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Wontene adicara salajengipun niki sambutan hanamong saking keparengipun Nadi Majumat badhe atur pakurmatan dumateng saking Porlenggah. Pramila dumateng para kadang wiranem Jurladi. Mbok bilih sampun samekta ing gati wekdal kula sumanggaaken. Minangka kangge miyak sepining swasana dumateng sedaya grup solawatan. Kula suwun caos lagu minangka panglipur dumateng para lenggah sami. Sungguh. Shallu ala Nabi Muhammad. Wah, selali. Ku berdoa pada Allah Ta'ala, semoga engkau baik-baik saja. Ku menangis bila ingat wajahmu, ibuku sangat merindukanmu. Sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi. Ibu, ku kirimkan doa, semoga engkau datang di alam surga. Itu ku kirimkan doa, semoga engkau datang di alam surga. Ibu, ingat selalu pengorbanan yang telah engkau berikan. Ibu, dengarkanlah, ku menangis bila ingat wajahmu, ku taburi bunga mawar untukmu dan berdoa bila ingat wajahmu. Ibu, Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi'ah sani wa darati, adbata yati rodal alamin, ya uhailal judi wal karami, wal karami. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi'ah sani wa darati, adbata yati rodal alamin, ya uhailal judi wal karami, wal karami. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi asyani wa darati, adwada yati radal alami, ya uhailal judi wal karami, wal karami. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi asyani wa darati,
Adwadayaji Radal alami Ya uhailal jubbi wal karami Diwal karami Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Sunan Ampel Raden Rahmat Sunan Kiri Muhammad Ainul Yakin Sunan Bonang Maulana Magdum Sunan Derajat Raden Kosen Sunan Kalijaga Raden Sahib Sunan Muria Raden Umar Sunan Kudus Jafar Sodik Sunan Gunung Jati Hidayatullah Ya Rasulullah Salamun alaik Ya Rafi Hasani wa Daraji Adwadayaji Radal alami Ya uhailal Diwal karomi Diwal karomi Ya Rasulullah Salamun alaik Ya Rafi Hasani wa Daraji Adwadayaji Radal alami Ya uhailal Diwal karomi Diwal karomi Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Sunan Ampel Raden Rahmat Sunan Kiri Muhammad Ainul Yakin Sunan Gunung Maulana Magdum Sunan Derajat Raden Qasim Sunan Kalijaga Raden Syahid Sunan Muria Raden Umar Sunan Kudus Jafar Sodik Sunan Gunung Jati Sarif Hidayatullah Ya Rasulullah Salamun alaik Ya Rafi Hasani wa Daraji Adwadayaji Radal alami Ya uhailal Diwal karomi Diwal karomi Ya Rasulullah Salamun alaik Ya Rafi Hasani wa Daraji Adwadayaji Radal alami Ya uhailal Diwal karomi Diwal karomi Sunan Gresik kondang ilmu dagange Sunan Ampel falsafah molimone Sunan Kiri tembang dolanane Sunan Bonang musisi gamelane Sunan Derajat Bali pitune Sunan Kalijaga yangane Sunan Muria ngamut tradisine Sunan Kudus gede toleransine Sunan Gunung Jati politike Ayo padha Salawase Ya Rasulullah Salamun alaik Ya Rafi Hasani wa Daraji Adwadayaji Radal alami Ya uhailal Diwal karomi Diwal karomi Ya Rasulullah Salamun alaik Ya Rafi Hasani wa Daraji Adwadayaji Radal alami Ya uhailal Diwal karomi Diwal karomi Sunan Gresik kondang ilmu dagange Sunan Ampel falsafah molimone Sunan Kiri tembang dolanane Sunan Bonang musisi gamelane Sunan Derajat Bali pitune Sunan Kalijaga wayangane Sunan Muria ngemut tradisine Sunan Kudus gede toleransine Sunan Gunung Jati politike Ayo padha Salawase Ya Rasulullah Salamun alaik Ya Rafi Hasani wa Daraji Adwadayaji Radal alami Ya uhailal
Diwal karomi Ya Rasulullah salamun alaik Ya Rabbi asani wa daraji Qad wadayati Rodal alamin Ya uhailal ju Diwal karomi Pancen nyoto ono tata Jawa agama Islam iku pancen luwe utama kawe tuni sing nyobar para wali songo kang luwe gelar Raden Sahe Sunan Kalijaga seni wawayangan susah payah akeh pepalan uga ujian nyatane wali songo kasembatan banjur ditake rukun Islam ing wawayangan kabar ke putra dewa salat kang kuat den kabar ke Raden Sanaka kang bisa ngrampungi perkara jataka nalika ali barang tampa pratayuda den kinambar Raden Arjuna Raden Nakula iku gambarake poso ing pungkasane munggah haji lamun puasa angka wijaya dadi raja ing Astina rukun Islam gambaran Pandawa Ya Rasulullah salamun alaik Ya Rabbi asani wa darati adwadayati Radal alami Ya uhailal ju Diwal karomi Ya Rasulullah salamun alaik Ya Rabbi asani wa darati Adwadayati Radal alami Ya uhailal ju Diwal karomi Pancen nyoto ono tata tanah Jawa agama Islam iku pancen luwe utama kawe tuni sing nyobar para wali songo kang duwe gelar Raden Sahe Sunan Kalijaga nyebar lewat seni wawayangan susah payah akeh pepalan uga ujian nyatane wali songo kasempatan batin ditake rukun Islam ing wawayangan
iku gambarane poso iku kasane muga kaji lamun kuasa ginabar tresno dadi raja ing Arasima Ya ngono kuwi rukun Islam kang Salamun alaik ya Rabi asani wa darati Aglatayati radal alami ya uhailatu diwal karami Ya Rasulullah salamun alaik Ya Rabi asani wa darati Aglatayati radal alamin ya uhailatu diwal karami Iwa bandeng kono iwa sebat percuma gandeng rasa nang solawat Iwa hiyo tacae papat percuma yo rasa solawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin tong tahu ana tong sate eta ayu aja jae mending solawat ben ada matine bonus nyawa Potong tahu ana lodo sate bocah ayu aja kaloe mending selawat ben adem atine bonus nyawa gandeng kiyaine bonus nyawa gandeng kiyaine Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin lontong tahu ana tong sate cah ayu coba berwae mending solawat ben ada matine ojo kalau karo mantane ojo kalau karo mantane lontong tahu ana lontong sate cah ayu coba berwae mending solawat ben ada matine bonus nyawa gantenge bonus nyawa gandeng kiyaine Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin angin banterku saitan duran bocah sing pinter raja coba acara mergo dosa akeh masih
maksiat pangeran alunga kandha langsung lamaran anek kantor dosa edan duran santri sing pinter aja pelajaran mergo dosa akeh maksiat pangeran alunga kandha langsung lamaran lamaran akan وسلم على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على وسلم وبارك عليه وعلى آله Lan nggih sagung perenggah jamaah pengaosan wondene adicara ingkang sampun katur dumateng para lenggah sami wa bilih sampun purna anggenipun paring pakurmatan saking paringipun Adi Majumat sumangga ingkang sampun nampi pakurmatan kasuwun ngrabi kanthi mardo mardikaning penggalih lan ugi dumateng para kadang wiranem kula ngaturaken matur agunging manut wontene adicara ingkang angka sekawan nggih sambutan ingkang badhe katur panjenengane Nak Mas Lilik minangka sulih salira saking panjenengane Adi Majumat dalah keluarga. Pramila panjenenganipun Mas Lilik wekdal saha papan kula sumanggaaken. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah ala nikmatillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'dah. Hadaratal mutaramin, para alim, para ulama, para kiai ingkang nyuwun sewu mboten saged kula sebat asmanipun dalah setunggal wabil khusus panjenenganipun Syekhona Al-Karim Ibn Al-Karim Bobo Kiai Mahmudi saking treka mungkit ingkang kawula tenggo-tenggo maidoh hasanah ugi doa barokahipun boten kesupen dumateng panjenenganipun Syekhona Al-Karim Ibn Al-Karim panjenenganipun Bobo Kiai Abdul Aziz pengasuh pondok pesantren Keron Klulang ingkang ugi kawula takzimi dumateng panjenenganipun kadang kula anem Bobo Jumat sak keluargi ingkang tansah satu kabekten boten kesupen dumateng sesepuh bini sepuh kasepuhan wonten ing dusun Popoan Bobo Kadus, Bobo RT, Pangemban, Pangbating Projo, satriyaning negari ingkang dados dasih kawula ingkang kinasih lan ugi renjang-renjang grup Sholawat Nurul Hidayah saking dusun Popoan ingkang kawula tresnani selum merambah dumateng sedaya tamu undangan santri saking Keron Klulang ugi masyarakat ing dusun Popoan ingkang insyaallah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kula matur
langkung rumiyin ngaturaken monggo kita sarengan ngaturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala wonten ing dalu punika kula lan panjenengan sedaya saged makempal bermuwajah bertatap muka kanthi nderek paring dedonga panjenenganipun almarhumah Ibu Yamini ingkang wonten makom gumuk punika kanthi boten manggi alangan setunggal punapa-punapa monggo kita ikraraken waosan tahmid kula dherekaken alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat salamipun Allah mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula lan panjenengan sedaya antu-antu syafaatipun awit ing donya dumugi ing akhirat ing semangke. Dumateng sedaya jamaah kakung samono putri ingkang kula mulyakaken. Keparenga kula matur wonten ing dalu punika kula wonten ing mriki minangka talangipun atur kadang kula anem Bapak Jumat sak keluargi nyuwun pangapunten panjenenganipun boten saged matur piyambak amargi bombongipun manah pramila panjenenganipun ngaturi kawula bilih matur dumateng panjenengan sedaya sepindah ngaturaken halal ngaturaken sugeng rawuh bihudurikum nggih mugi-mugi kanthi rawuh panjenengan sedaya kanthi rawuh panjenengan sedaya pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Lan panjenenganipun Bapak Jumat sak keluargi namung saged ngaturaken gunging panuwun. Panjenengan sedaya sampun kersa nindaki nilaraken wekdal kagem krawuhi acara punika. Lan paring dedonga mugi-mugi kanthi rawuh panjenengan sedaya dados lantaranipun kula lan panjenengan sedaya mlebet swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kaping kalihipun panjenenganipun Bapak Jumat ngaturaken wonten ing dalu punika ngaturaken sembah nuwun ugi nyuwun paring doa pangestu bilih wonten ing dalu punika Bapak Jumat sak keluargi memperingati anggenipun ajalipun ibu-ibun ingkang wonten ing tlatah gumuk nggih menika Ibu Yamini. Pramila kanthi sedekahan ngempalaken sedaya jamaah punika mugi-mugi panjenenganipun Bapak Yamini ingkang sampun kapendhet wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala dipun paringi papan ingkang jembar tingapunten sedaya dosa-dosanipun lan dipun lebetaken wonten ing swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ingkang kaping 3nipun Bapak Jumat sak keluargi. Kanthi lantaran kula matur dumateng panjenengan sedaya nggih menika ngaturaken gunging panuwun dumateng sedaya tangga tepalih ingkang sampun kersa paring pimbantu ing segi punapa kemawon ingkang arupi bondo pikiranipun ugi doanipun awit adicara wonten ing dalu punika dipun paringi lancar punika. Lan mbok bilih anggenipun Bapak Jumat sak keluargi anggenipun ngaturi panjenengan sedaya kathah saha kirang anggenipun paring papan pasugatan lan palenggahan saestu lumantar dumateng kula saestu nyuwun agungi pangarsama dumateng panjenengan sedaya. Dumateng para jamaah ingkang minulya ingkang terakhir kawula wonten ing mriki minangka talangipun Sohibul Hajah kadang kula anem Bapak Jumat sak keluargi mboten saged matur ingkang sae mboten saged kula tiyang ingkang bodho mboten saged ngracik ukara ingkang sae pramila kula pribadi saestu nyuwun agungi pangarsama dumateng panjenengan sedaya.
Namung mekaten ingkang saged kula aturaken sepindah malih kula nyuwunaken pangarsama dumateng panjenengan sedaya kula akhiri ahlaidinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.